Jan sapa ndelet yang ngene iki lah. Lah piye lho lampu petenge kok ngene. Lah iki nak kuning no delok kok ades kok kandang pitik otul. Ya bener ki. Nek ngene iki yo ndarani main remi dhewe iki. Wis rasa dukem ricik dolinggo ngono. Yuk. Geser sih, Mas. Geser kok ganjel lawang lho kan geser. Ah, lho kok malah melok linggo, lho ora gawe kopi lho. Oh iya juga. Njaluk sing kepiye iki doan iki? Ya sing manis to kok nyungkung ngene iki. Raimu tong. Lah kowe kan njaluk sing kepiye? Ya biasa, Mas. Ya kaya uripku. Nek koyo uripmu jelas pahit tok tul. Lah cangkemmu tuh. Wis doan sak dhewe tak kopi lah. A few moments later. Rumah, kowe iki niat nggak kayak kopi apa arep buka angkringan? Ya, emang dasarnya tak gede dhewe. Spesial banget ini Kang peduli. Nah, kopine wis dadi. Tapi kok kayaknya nek sing kurang iki ya. Gorengan iki kita edul. Nggih. Lah, kamu kayak tau bergajian. Kowe nak kon rene nggo gorengan. Masuk, Pak. Telepon wae dul. Oke. Wis tak telepone bocah iki. Oh. Halo, Pak. Halo. Krungu-krungu kowe mau ki bercairan kene. Bercairan kembang. Alhamdulillah. Tapi Wong ini ramah ya ta. Ngopi karo Caca. Tapi nek sing kurang, ngono lho. oh, Iki nek karep-karepku ki ya karo nggo gorengan ngono kuwi ya. Ketok nggo menakne le ngobrol karo Caca iki. Piye? oh. Ya wis. Ya, gorengan wae to. Ya. Wis aku tak salin. Aku nggo kolor iki lho. Seksi banget iki. Ora nggo kolor mangatrono malah engko malah terpesona. Wis. Terima kasih. Tak salin. Ya salin iki lho. Ya wis tak tunggu gek ndang gek mrene ya. A few moments later. Ya. Padokan. Nah. Gorengane wis teko, kopine enek. Siji iki sing ora enek. Apa dul? Rokok. Titik wae, itu kan congor buat tak, Pak. Oh iya. Eneng temen ae. Masuk. Masuk ini, Pak. Ma, mindi ndi, Ma? Sing tak gendaki. Yo mindi kono kae lho Kang. Aku yo bingung karo mindi zaman saiki. Pinter-pinter. Iya, Ma. Tenan, tak akoni. Cewek saiki pinter-pinter. Aku ya. Jenenge cewek itu. Ampun. Ya piye wong dhek kan ya pesen jane karo aku. Pesen gedang goreng karo boneka. Ya aku mangkat. Buru-buru aku ceritanya. Buru-buru kok kono ya ketinggalan senane dhek. Oh iso. Saya ketinggalan. Nesu karepe. Yo aku yo ngomong ya mlebu aku cerita ya nesu rada iya wong karang cewek gue kok ya ya apa ya turuti
peh. Yo tak rayu meneh. Wah, yo gelem sih. Saka mlebu. Mlebu. Bar mlebu. Jajak iki yo ndelokne aku. Karo guyang-guyu. Aku yo ngopo? Aku rada bingung jane. Ya kok ndelokne kaosku. Karepe arep dijaluk ngono kaose. Wong karane cewekku ta. Ya kayak wayu ta. Ya tak kek. Yo tak cepot tak kek. Ya iki ndelok aku meneh iki. Ngobrol kan kok guyang-guyu. Ngopo lho? Wis gak nesu meneh karo aku. Enggak. Ya seneng aku rada. Ya aku. Jaluk meneh ngono ku ya. Yo. Kathok pucat. Ya tak keke. Ya wis nyo, wis teko aku. Entek wis apa-apa kuwi. Sampai siji nah. Opo wih? Opo? Jan. Ngono ya kan wis dijaluk. Lah apa to? Iki lho aku wis bayangke iki lho. Ya ampun iki cerita kan cerita. Ya. Sidi ta. Dewi. Tak wahke ngono. Lah piye ora diturut yo nesu ta? Sekarang yo. Cewek ini pinter-pinter lah kon. Njaluk apa kudu turut ya ampun tak kek. Bapak kek kok. Ndelok aku yo guyang-guyu. Sitok. Dah arep dijaluk. Iya, Jani apa to, Kang? Jadi penasaran lho. Unyu-unyu pakai unyu-unyu. Nah, kok malah langsung dienggo. Ya. Kulo aku yo ngeyel. Geret-geretan karo dhek. Paket dienggo. Elelan digeret, tarik, ditarik. Ya. Capek. Sana rumah tuh telit jalan mat. Iya. Ya. Gaji.